love you semuanya. Semangat, semangat terus ya buat yang patah hati. Tapi aku gak patah hati. Kowe nangis mbak, sampai nangis meripati wedake luntur kabeh. Di, sing nangis apa? Sing nangis apa? Dalam ya. Dar sini nyusul. Ah, kok iso ngaku ngerti jenenge Mas Batang iki lho. Hei, Mas Batang. Bambang kok Batang kowe kok. Batang iso mlayu iku ya tumpen kowe kok ya. Heeh. Loh, Batang mlayu. Batang. No. Dina iki ora nggur warga masyarakat, sing mirsani uga dewa. Dewa kayangan. Kayangan ke kayangan Surabaya. Sanake dewa. Serem-serem tebang karakire. Kinken. Rek. Ya. Kinken. Nah, iki ana pamundutan saking Bu Evi. Akeh men iki jane nyawer kok ora. Bu Evi. Masa kuwi akeh ram. Bu Evi kok. Bu Evi sabar no. Bu Evi. Bu Evi sapa sing delok to? Lho, sing delok kok sing nanggap iki lho. Oh, sing nanggap. Oh, bocah oho. Wong wis ditanggap. Ya, sepuntene nggih Bu, ajaran DP riyen garaya. Kena lek enek embel-embele ngene kan ya tak hormati to. Nang burung. Lambe goder wis diwae sempurna, gak kurangan. Apa Mas judule kuwi? Iki Bu Evi ada sane lebus dumes Jogja istimewa nemu nemen terus mari ngono alum gampil pedot lahir. Oh, oke. Okay. Kudune iki sing geragas iki sing lanang iki malah sing wedok. Berarti aku ganteng-gantengnya wong lanang. Wah ganteng banget loh. Padak ke damen-damennya rene apa-apa nih. Padak damenmu. Sanes, Klebus, Dumes, Jogja Istimewa, Nemu. Nah ini lagi loh. Dolar kan. Weh. Waduh. Apa kan dolar? Tolong aku. Aduh. Mes. Aduh. Hei, iki rai dupot pat aku wabok. Apa kro? Lah rumah saku rai ku kloset kok ular. Ibu. Aduh. Nyawere dolar kan. Mas Pak. Alhamdulillah terima kasih. Duh, kursi tok ta bae. Eh, aduh lek ku dolar sak lembar iki dijolne rupiah kuwi dadi 10 lembar. Lah iki tulisane lho 100 repes, Mas. Gelem ora? Oh, Mas. Gelem ora? Gelem. Lah iya, lek gelem tak jone sik nyanyi. Lah, jan aku ben delok e. Iki asli apa ora lho, Mas. Asli, aja sampe lungset, nilai tukar akan berubah lek lungset. Iki jenenge Pak sapa? Kok Pak sapa kuwi? Wis sing ngedekne masane wong kene. Iki dolar mana? Iki dolar Amerika ya iki sak dolar. 100. Alah. 100 dollars. 100. Hun gitu tulisane goblok kowe iki ra iso maca goblok. Maklum sekolah setahun ra mlebu ya ngene iki. 100. Iki lasine dudu 1. Apa? Berhubung oh. Aku sekolah tak diwarai ta. One itu satu, tapi tulisannya one. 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 Hundred. One, two, three. Two. One, two, three, four. Guruku kayak two, kan? Well, two, two, two. $100. Seperti ini kalau dirupiahkan berapa? 1 juta lebih. Mergo saiki sak dolar. Kowe percaya ora? Kowe iki ra iso maca dhuwit ngene iki ra payu. Duit palsu, duit monopoli. Wong desit, nek nggawa duit ngene iki, tangane putul. Iya. Ngawut ta. Nggawa duit lah mengameng nyawa. Wes pek-pek ngono. Lagune apa kono? Mboten nyamar malih to? Lho. Oh, sampun. Langkung sae lek dolare sitok-sitok ngono ya kan. Ya gak. Lah iya. Basa wis oleh. Malih umum kok, malih cacah pek tuku ge dolar. Dilemin ateng yang cendhi sing mbak apa lagunya pedot lahir batin wae sih iki ana Sanes Klebus Dumes Jogja Nemu peranan sapi dadi sapira iki campur sari apa to astagfirullah mayang keri mayang lha mung iki lho manut apa jenenge
Slambut tok ora. Ya sesuk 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 tak tukone banner. Sini sini. Ya. Magati. Sing kene Mas. Ya sing kene. Sing kene iki akeh banget iki. Oke. Heeh. Suaranya mana? Lebih keras lagi. Oke, silakan pulang. Lho, ulang. Ulang. Sabina Mas? Samene. Oke, oke. Son Enrico wis atuh padot lahir batin aja ngimpi bisa piali maning sing dadi kekarepan iki mau ngepilian terbuka uruk walas wis hilang. Ya Allah ibu elek mikir niken nganti koyok ngono ya Allah. Ayo, itu ngane dan sehat ya nak. Di beto tenggene kamar mawon apa rumah sakit gak pak? Penanganan cepat. Sudah yuk yuk. Yuk. Marai kerungu kue galau malah jeblak. Aku lah gak galau. Okay. Apa itu galau? Oke. Okay. Nikah no galau lele. Ayo. Tantangin damen. Pede. Barik lah nangis dan. Orang. Aku lah gak ngerti artinya lagu ini. Gunungan Riko sangat kesimpan nong jero dodo seniling-niling gambel nong pikir kakau alaku ni ure pisot mulo sing pantas adung kutu sono poso ngeman welas hawe sing keneng dijogo ngeman malah ngono bumi son lan riko wis ado bakal lahir Oh,
Oke, okay.